Nggih sametu kabeh wis jangkep. Yo. Yo ya apa? Mas Kumet monggo. Mas Dodok monggo. Sing apik nggih variane sing sae. Aja rusak, aja rusak. Apik men suarane. Ngawur ngomong. Kok duwe sinden ora ngetawani. Wis pe urung kok ora iso bicara.
tuku brambang. Duit. Ya iya ora duit tapi aku. Tuku. Jaluk Sing apike iki sapa? wis Nyapa nesu. tuku rawen jaluk rawen. Kowe ya dikasih kesempatan. Kasih kesempitan barang ngono lho. Ora nganggo brambang. Pelak-pelak tumbuh amon delok gelem nanggape emoh. Lho. Iki ora pas kok. Lah piye? Dipaske. Pelak-pelak Terus tumbuh amon yen delok gelem yen nanggape emoh. Tadi panen lho Mbak Yu. Iya, Pak. Berbobot. Iki soalnya pengalaman. Wong iki ora bae. Ora baik-baik. Nggih wong jroning parian iki kiyaine Mas Dodot pengalaman. Mesti nemu apa ngono kae surasa. Iya, dadi nganggo wos. Soale wong pengalaman. Pengalaman wes. Oh, awake iki kudune menghargai. Menghargai. Saya beling lho mengali. Wong marah iki sapa to Mas Dodot kedo pirsa. Nggih, persane sami pirsa. Sing urung pirsa berarti wong urung ngantek ndelok. Urung Saiton roti. Aja diganggu aku bareng aku ki wis apa lho bareng mbok ganggu terus ilang kabeh. Ya kono. Kadang waru bolong-bolong bojoku ayu dicolong. Sing di iku ora Karena aku Mbak ben aine ben sik mengemik ya. ngono. Ndelok modele kan akeh bar turun mesin. Ayo majalah anti cak dolang ayo. Masa aku. Iya no, ayo biasane dekane kae. Kayak lore ndase ireng. Apa wi? Majane tuwek. Jalane. Ayo. Mas Arif, Ayo kita Petro. Mas Arif. Ayo Petro yo. Alah boleh setruman alah. Kita setrum kok piye? Ah piye? Sik. Lah. Wah, ngrasakno. Tuku Sesa ngalor teko tempuran ayo ning bloro golek. Apa iki yo kowe? anu sing ngecerno menyangkut niku lho. Ini Paris. Paris. Temane iki Paris. Aku duwe tapi tak kowe nang. Apa wi? Ning Jakarta mandunge peten wong sa Indonesia padha-padha. Iya. Menyang toko tuku tali bojo loro rebutan pelem. Kok ora i. Wong bar kok wis mbok guyu kok. Kok rasake. Iki tentang Paris ngono lho. Krimis. Iki soalnya tentang Pak Aris. Pak Aris pas. Ya pas lho. Alah pas aku mulane wong. Krimis. Jedeng dikuras Pak Lurah Aris tansah seger parah. Iya.